Kembang, pak, apa kembang? Neng sarean zaman kayak lahir ono iki. Amit bisa naik juga ke? Oke, aman. Hup. Hup. Oh, kono ae. Pundi? Anu sih. Sepindah tulan dalam jenengan kalau sampun nyuwun izin dhateng eyang kawula ingkang sampun jenengan wonten sajroning papan panggenan wonten sarean nggih menika eyang Ki Ageng Nata minggah wonten dalemipun eyang kawula eyang Siswa Nata Kusuma. Apa yang omah kudu cengengesan kabeh? Anak-anak kuwi ngopo cengengesan?
sisih wetan lar kidul kulon minggah wonten pojokan sekawanipun dusun desa ben ngrasake ben cara ngajeni bambane ngene iki dijajeni soleh sowan ora kucing ngisan kabeh anak-anak ora njaluk ngapura ora bakal dasi nggih kula sing telu kok njaluk ngapura saiki kono dalem mriki wonten mriki napa yang nolo iya maju cengengisan nek wong tuwek sing kono anakmu telu kok njaluk ngapura ben ngrasake do abot kabeh rekoso kabeh ana ngomahe apa rambut kandhane apa piye nggih sampun kula kandhani tapi nggih ngandhani tiyang niku setunggal kalih ping 3 tok dipun jelek ya kula kan atur yen Pak sowan wonten dalem yang anggenipun ngecak bumi wonten sanese dusun minggih wonten butasan iya maaf kabeh tak kaya ngapura anakmu telu kae nggih sing bocah kudu njaluk ngapura rono ngaturke luput ngene yange kono bendo kono enteng kabeh ben kon kali kang ngene apa arep problem kali kang yang apa yang nolong ayo jumlong tok kene wis iki pun iya Kang, banyu sekarang ini, banyu genyekar, banyu genyekar. Ora kok kabeh ora. Kowe ora ngerti pak-pak ngene iki. Jajakan nang omahe wong tuwek. Iki sudah kita ora tengesan. Ya nesu, jaluk ngapura rono wis terus. Iki omahe olah sungkem olah kula nuwun ora boten anak-anak sampeyan ning kene iki nambah rekoso kabeh ya ora ya panas kabeh kok bayangno tembang kok kono njaluk ngapura terus nek kene ya mangkane yang
dolanan apa le? Dolanan gitu kan uri-uri gitu dolanan gitu kalau ngapunten upami nrunyak upamane ngambil lajengaken pirantine budaya niku boten saged biyen kalau biyen namung damel watan sak menika nggih damel pados libur menungso ajenge seneng ya iki pados rezeki sedanten ing jajaran ini ugi wonten pasar keramaian pasar keramaian itu ya kados niki namung pindah-pindah dusun pindah-pindah iki pindah-pindah bukan rezeki menawi sambil wali siang Kowe kuwi rene ora pisan to. Wis ping pindho apa ping telu? Loro. Kowe sing sik dhewe apa nesu ning kene? mboten Dolananmu ya to. Yo gletak kabeh. Iki ping pindhone ya do ngono kabeh. Pisan juga. Baru to. Wis tak eleke nyang sampeyan iki anak-anak jenengan itu. Di papan, di panggungan, suko-sukomu dicoba unggah. Ora kaya ngene iki. Arek anakmu sing tengene. Kono bayang kembang. Anak-anakmu sing dolanane iki kan. Yo ngrasake rekoso to. Kene iki aja nganti iki beda ora kok siji loro lah kowe rene ping pindho kok ora ngerti lah kowe ngerti klangenane yo mbok gawake kursi siji pecicilan yen aku ora mlebu kowe gak ngerti teko wengi ora gelem mulih kabeh dikunci nang kene ya maksudnya kamu nanya sakit ini pada mikro nih sekarang tidak ada kamu kemauan untuk sakit amat anak-anakku ya tak jak mulih tak pengen nyetokke kowe sak putramu sing seger waras kabeh ya yang sono kowe lara to kalau tonggo bar pagelaran kowe kelali mergo ronomu ki wong papat Kon kanci. gur wong loro tetep dijabahi aku apik budaya ngomong putra wayamu ngajari menawa kowe ora iso kok diganti ning wayahe tak inget-inget dolananmu ki iya apik tapi ning salah sajine dolanan sing rada angel kandhane iki dolanane jenenge sapa isane-isane nyanyi orang sinanya lha iki ngopo tangan rokok ini rogone sapa iki ayo dolanane iki ngopo dolanane kurang dapat rawat kita dari macam yang kami mau jenenge sono mbok cikuk dolanan dinuruk sing kemare kok asal mawon yang jenengan yang salah jenengan boten kula iki menarik sampai bubaran yen wis bubaran anak-anakmu sing terus sak ngapura wis dijabahi koyo
rogo-rogone anak-anakmu. Lah kuwi sing ngene kuwi enek sing ora nek sirah iku ya arep mlebu mesake kowe rekoso kowe nek kene nyeneng-nyenengke putra wayahe kene karo sing dudian mriki. Anak-anakmu arep dolanan kon resik-resik. Jare purwa sanjangi nah ning Iki anak-anakmu kuwi piculno sik mbok tambani sik agi mbok kon wudu agi mbok celuk meneh ngoten nggih. ben ganggas waras anak-anakmu kuwi. Kone kabeh. Direne kabeh. Kowe amu ngopo ora do nyemplung ning kene? Dereng. Lah ning jaba ngopo? Kene ora. Sing saking menungso ya. Ya apa wedi. Iku kok panggil Ya bodone wong kuwi budaya. Dari dolanan. Dolanan gaib yang ngene iki pacobane. Winarangan seneng, winarangan susah. Wis. Pamit. Kabur sih.